Nah, mumpung dinten samangke sowan wonten Magetan, Magetan cedhak karo Ngawi, Ngawi cedhak kali Madiun. Betul. Nah, mumpung niki enten sinden saking Madiun. Madiun. Ndi iki sapa? Loh, sindenipun Pak Gunarto Guna Tali Jendra. Tak kira Guna Tali Rafia. Ora. Menika Mbak Uun Febriandari lan Pak Gunarto menika piyayi yang sangat peduli kalian seniman. Wah, percaya kae ora mung teoritis ning praktektis. Oh, kono milih Pak Prapto. Oh iya, iya. Wis arep sindene sapa-sapa sing penting iso nyuara wis. Iya. Cobi Mas, mumpung sowan mriki ciri khase wong Madiun Magetan kalih Ngawi. Napa niku? Orek-orek no. Lho piye? Oh, orek-orek. Graffiti. Nah, men mandap saking gunung. Nah, Mbak Uun. Nggih, Mbak Uun Febiani. Syukur menawi ngendang menika ingkang erakanipun. Ya. Sunarso. Sularso. Oh, Sularso. Pak Sunaryo ora. Oh, Narso kae tukang sondet. Ayo. Wah jan. Aku seneng aku sedulurku siji iki. Ket biyen nganti saiki awet nom-nom. Niku napa dulure sampean? Hah? Dulur napa? Loh, Pernahe napa? siji mbok siji Pak. Ning lak tunggal Adam karo Hawa. Tunggal presiden. Aku kan ngerono wong pinter tak aku sedulur kok. Ya, wah, Sunar. Bojo kula ganteng nggih. Ya Allah. Lah ora ganteng apa kowe kolu? Ora mung ganteng ning cerdas pinter ing bab karawitan mumpuni kuwi Mas Naryo. Nah, sing penting golek wong lanang sing bertanggung jawab dalam semua hal. Kuwi. Iki tanggung jawab bojone nyambut gawe tunggoni. Aku lho nyambut gawe bojoku ning kono gawe Pulau Jawa, Sumatera. Apa kuwi? Ngiler. Ora kaya. Tetep ngirim donga teng jenengan. Betul, keselamatan dungane mbok wedok, Mas. Jenengan pun dikirimi donga to? Masamu wis modar ngono piye? Lah ngendi kene wis ora ana bojomu, dadi apa kowe? Lah dadi apa? Dadi sinden. Oh wis lek kuwi. Iki lho malah Mas Gareng entuk salam saking wingi sing nimbali awake dhewe. Sinten Mas? Kampar Riau Bapak Suratno. Oh kuwi. Oke, Pak Suratno sedulur-dulur Kampar Riau. Nggih. Nggih, lujeng mirsani. Nggih. Aku ndek pertanyaan lho. Napa? Tenan, anyare iki papat. Nggih. Tak unggahke iki papat isih ya. Bareng mudhun iki dadi 3. Sikirku tak balekke ben papatne tak unggahke to. Mudhun iki dadi 2. Wis apa kuwi? Anyar ki papat, tak unggahke iki isih papat. Bareng mudhun dadi 3. Pikirku gen mulih dadi papat tak unggahke to. Tak unggahke nek gen dadi papat, malah mudhun dadi 2. Ora ngerti to kowe? Ora temelu kok. Mboten dijak. Kuwi roda koperku. Kok saged? Koperku ki anyar rodane papat, tak unggahke pesawat ki sing papat, bareng mudhun kok pesawat dadi 3. Tak unggahke pesawat meneh iki bareng mudhun iki dadi 2 tok. Dadi mrotol aku. Aku melu nyambut gawe karo Mas Cahyo iki kelangan koper aku. So ampun sambet koper. Hah? Mboten sanggo koper. Lah terus ngopo tas kresek ngono? Kok gen dikira wayang inggatan ngono. Lho koper kuwi wajib lho Mbak Uun lek kanggene Mas Gareng. Oh, nggih Ngerti kan? to. Nggih sakmenika ada terobosan baru. Betul. Napa? Mula angger gareng ngeten iki nggih, kok penonton tasih kathah ngoten biasanipun koper diunggahke. Nggawa ula, Dek. Oh, nggih. Nggih. Oh, nggih to, Mas. Lho. Sampeyan beto ula to? Neng Didi nggawa ula aku. Pundi? Ulane jenengan pundi? Yamine bubuk. Oh manut omongane Cahyo ku tadi. Nggih to. Ula napa welot? Cacing. Klisi. Kisi. Iki dibawani ra iki? Lanjut mawon. Oh, langsung. Nggih. Ora-ora iki lanjut. Ora-ora. Nggih. Iki terenyuh. Lah ngapa? Kalingan Sandirono. Matur nuwun. Nggih, Mbak Uun. Dan iki sing jenenge komplit. Sing nembang sing wedok, sing ngendangi sing lanang. Rezeki ora keliya. Nah, kuwi. Dasare ya duwe generasi handal lho Mbak Uun kuwi karo Pak Naryo. Handal kon apa, Mas? Putrane kuwi sing jenenge Tuli Sindu niku wah pernah
menjuarai festival provinsi maupun nasional. Ya tau entuk juara. Iya, piye to iki? Sing duwe entuk juara ya. Heeh. Nggih, wah luar biasa. Tegese apa kuwi ngelmu kuwi lha iki sing diarani mangga jatuh tidak jauh dari pohonnya ya iki. Dikutang-kutang taruna ngungkulana bapa. Nah. Taruna ngungkulana bapa agar bendina dipuji ya iso ngungkuli. Nggih. Tegese dipuji iki dipuji ngelmune. Nggih. Sing Rama iki disesep ngelmune. Leres nggih. Nggih. Saiki ning Darman nggih. Bener. Oh, kowe to Dar? Piye to iki? Oh, dadi mbok abadikan jenenge. Nggih. Mbok abadikan jenenge. Nggih, niki sing banyak yang bertanya nama Madangkara itu apa? Ini terjemahannya. Nggih, niku. Alhamdulillah wis tak sampaikan. Leres, nggih. Wah, niki tontonan komplit. Pendidikane bab budi pekerti enten, religine enten. Nggih. Tontonan komplit ngeten iki nggih mboten maidu ngantos sepriki ringgit wacucal kathah penggemaripun. Alhamdulillah. Terus ibaratnya masakan ya perlu bumbu-bumbu. Leres. Lah penyedape ya kados tampilipun panjenengan Mas Gareng karo adik-adik bintang tamu niku. Ibarat mobil namung variasi, tanpa variasi pun mobil tetap jalan, tapi alangkah indahnya kalau divariasi. Nggih. Ya nduk niken karo Umi iki sing dadi bintang tamu. Niken kali Salindri. Niken karo Umi. Umi. Ayo no. Ayo muduna. Umi niken ayo. Nggih. Iki arep tak du njajal. Wah kaya jangkrik wis didu. Mas Cahya bocah lewa kula nyuwun gending podang kuning. Nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Dalang niki saking Pak Supri Kota Riok Ponorogo nderek ningali wonten SMK 1 Bendo Magetan. Nyuwun gending podang kuning matur sembah nuwun. Matur nuwun tasih dipun tenggani. Podang kuning didu antarane Umi karo Salindri. Nggih. Salindri ki cara pewayangane bojone sapa kuwi? Bojone. Hah? Gendruwo. Loh. Salindri kok bojone gendruwo lho. Jare bapakmu dalang bojone Salindri ki sapa kae? Iya, nalika Pandhawa nyamar ning Wirata kae bojone ngaku-ngaku yen bojone gendruwo, iya, sejatine kuwi Werkudara. Ning asline pewayangan Jawa, Salindri adalah Drupadi, istri dari Puntadewa utawa Tandha Dwija Kangka. Nah, Drupadi lah Bu. Bojone Pak Kangka. Aku berarti Bu Dwi. Lah apa bojone Pak Sukron? Hah? Wong jenenge kuwi Puntadewa ya Dwija Kangka. Nggih. Suprono. Bapakmu kuwi dalang, bapakmu jenenge dalang sapa? Gedleng. Apa? Degleng. Dalang Degleng. Heeh. Nggih. Oh, pancen kondange ngono, Reng. Oh, dalang Degleng ya. Kediri. Ya. Ya niku pancen dalang ki tanpa parapan kadangane kurang munggah utawa ora gampang dikenal. Lah niku nami asli kok. Oh, Degleng ya Mas. Nggih. Lho ki apa kentekan jeneng? Ki Degleng Gondo Supono. Oh, Degleng Gondo Supono. Nggih. Degleng kan artinya gendeng. Heeh. Gondo niku kan Mambu. mambu. Supono niku napa? Suki linuwih pono kuwi ngerti. Terus Luwih ngerti bab gondo lan mambu. Gondo ki yo mambu. Oh ya, luwih ngerti gondo makane dadi gendeng kuwi mau ya. Ora apa-apa gendeng-gendeng lelak nguripi ya, Nduk. Mantuke kok ora ikhlas. Nggih. Ya dhuwit cah loro, ayo. Mi. Oh, Mi. Bawa mboten. Oh iya no, wes piye to, Pak Kepala Sekolah sik lenggah kok. Ayo bawa. Mulai ora bawa ora kirimi duren neh kowe. Ayo. Ayo. Sinebut. Padha mirip Pak De. Yo sing tuwek sik, yo ambak cilik wis tuwek lho. Ayo. Wah, si Todi. Wis to ngene wis dhewe nyetatus. Aduh Gusti ngene. Maklap ayo. Yo. Latihan wujud temong peksi
kan. Alus manis nangsa Ayo kan awakmu. Miki semono jarake wis bianter to kuwi lok tenan bocah iki. Saja iki bocah iki luar biasa mene lho kok banter. Sok yen tuwa dadi bakul jamu iki mesti. goleki si podang jenar Niken tak lempah powere suarane kaya ngono miki mongko semono adohe. Umi batine ya alon-alon matun kelakon. Ora masalah. Lah ratu podang kuning dheke. Lah kowe mikmu saweran kene ndi? lah niki Oh kuwi. Oh, sing mari banter mik saweran kuwi to. ijol Jol nyejal. Lah mbok menawa kanthi mik kuwi terus powermu. Sule wis gedhe aja ijol-ijolan mik ngono lho ya. Gak pareng dijol-ijolke. lah teng napa Kudu tetep kuwi terus kudu. Iki lagi tak rembug karo dar lho. Alu ae lho lah. Lah gedhe ra oleh. oh ngenteni gede Hah? ngenteni gede ndak Ya wis gedhe, wis umur. lah Mbak Umi wis gede berarti golek ijol-ijolan mik Wis rawuh peksi. Yen wis gedhe, wis umur, aja meneh kok mik, gak mbok salon kontrol jolke ra masalah. Kontrol. Lompat siji loro. Ayo Om. Oh, narso iku kupinge bliring. Ayo Om. Iba bunga Heng. tiku Umi kejaba nyinden wayang sosok ya rekaman nang TVRI Surabaya Mas Gareng. Oh iya ta, dadi apa? Usus dadi apa maling rumahmu? Ya dadi penyanyi. Bukan ana hose, ana penyanyine, ana campur sari Ah, ngono sing cetha. Campur sari ta, Nduk? nggih Lah rekaman iki lah apa jenenge iki kamera kok kono. Dia kan sosok rapa gitu. Lah tulisannya neng kono, nganggo TV ngono kae lho. Heeh. Nek anggere tulisannya raketan apa iki? Apa iki ngono kuwi teh. Ya penyanyi iki modale apa lagu, penyanyi ora apa lagu. Ngisi-sini gurune. Gurune kowe to? Dudu takok, gurune sapa kok aku? Lah sapa? Lho gurune sapa ya? Gurune sapa? jenengan Lho anak kowe ora tak wulang kok kowe mulang kowe nggo apa? lepas ten pesawat nika lho Pesawat aku turu ora iso kok. Turu ora iso aku pesawat ki kok ngajari kowe. Aku ora iso turu rodoku kari loro. Yo. nyanding bisa dadi Hup, kowe kan. Oh, cah loro landung-landungan, ora entuk ambekan. Ayo, 1, 2, 3. Oh, yo. Jurine kowe reng.
Umi kalah Umi kok. Lah, Malah kula yo kulino diketi nyekel lho. mie kok malah kalah kowe. Wong urung wancine mandek kok mandek iki piye iki kalah landung. Baleni. Mo oe. Oren. Ya nggih ngecek kok ngono kuwi. Nah, Ini iki ngono permintaane Bu Umi. Apa? Dingkik-ngkik. Dingkik iki apa? Ngene lho Mas Teh. Ding tak genjring-jring ngono. Thailand style. Oh, Thailand. Aku sing mburi yen ngono. Garek. Kon ngono terus regep kowe ora. Iki lho, ini kan ngejake dingkik-ngkik ngono kok. Iya. Lho basane iki ngono. Oh ya, jenenge wis pokoke jogetan ngono wis. Iya. Entuk-gentuk maksudnya. Iki jenenge variasine menungso ya ngene iki. Umi lenggah niken tetep sik. Dadi antarane Umi karo Niken ki ora iso dipadhakke. Yen ora ngono ya dudu Umi, yen ora ngono ya dudu Niken. Mulai Duwe dhewe kelebihan iki- dewe-dewe. Ah iya wong apa-apa ki. Oh. Iki anakku ya, Le. Kok anak to Pak De? Apa? Putu. Oh, tuwek no. Ya yo sampean ki nyebut. Berarti ngene kok wong aku arep ngandhake ora iso disamaratakan, Nggih. ora iso dipaksakan. Karaktere wong dhewe-dhewe Umi ngene, Niken ngene. Mula aja dibanding. Bandeke dados. Usik to. Kok ngene kok dibanding-banding saengke ya mesti Pun, sampun Pak De. De, sampun De. Janokone ambeien. Iklan, kuwi mau iklan. Mbak Tutik kancanana, anakmu wedok Mbak Tutik. Tak kira mlaku alas. Eh. Mawi ana pamundhut Kuning, ning. Mas, ya. Kok layange kok keselesut kok ora. Apa mau? Pokoke beng wayang kulit iki sewengi ra mutu tutik. Ayo Bude. Wong Ayo sukses. Bude. Tante. Oh, cek tante-tante. Ayo. Asik ta Pak De. Ayo nggih isuk-isukan Tutik, ayo. Nek yane pun anu napa? Anggere Pun mboten meresahkan. Pokoke anggere sawane adem tutik metu. Niki anu kok. Pak De, nek Eh, yaketen pun mboten enten upase Pak De. Sabar, sabar. Heeh. Ning yen ra ana kowe ya ora apik. Ah, diaturi. Endi ana Pak Cahyo kuwi tetep kudu ana kowe. Heeh. Ngono wingi ora ana kowe ora Lah, sukses kok. lah nek mboten enten kula mangke pengrawite pripun? Sing go bacaan sapa? Iya. Kemau apa tak kok lali to kemau malah layang ilang pisan. Apa? Nek ora ya diganti wae. Pokoke seragenan Tik. Sinden gaul. Heh? Apa mau gelo? Oh gelo. Oh gelo ya. Nah. Gelo. Oh iya ki sing lho bener ki lho. Cewek gaul ki lho. cewek gaul. Heeh. Cewek gaul. Iso kan? Iku tahun kapan? Eh? Lagu tahun kapan? Ya iki 1900. Iki lu ngapal ya. Dereng. Ya lu ngapal aja. Dereng kula dereng. Gelo wae gelo Gelo ya diganti Niki gelo. mawon lho sing lagi usum niki kan teng sekolahan to. Apa? Dadi sing cocok niku mangku guru ana Oh. sapa. Mangku apa Ken? Mangku guru. Oh, mangku guru. Yakin? Ora Murid kurang ajar. Apa? Wis jenenge Gragas. Mangku buku. Wis geloy, geloy. Gelo ya diaturake. Ya. Gelo wae gelo sing Iya. Lek Mbak Tuti arep kok jak joget model piye meni iso kuwi kan. dadi Mau ana ta kan? tutik iki jogetan keser-keser kuwi iso kok. Lah kuwi. Ayo tutik. Kare kesat-kesat to, Adi. Lah aku sing mlajari mleding-mleding ngono lek ra budhe tutik ya sapa. Kowe jen Wis aja tuwek. mbok do. Wis tuwek di. Heeh. di. Yo gelo yo diaturake kanca-kanca. Tutik Ya. Joget sinambi ngopi. Hukume agama sing tak anut ngombe iki kudu karo lungguh. Bismillah se. Bismillahirrahmanirrahim. Awas. Sawengi ra metu ku yo ampang. Ayo yo.
Mumpung itu kopi gratis bandara ya 100.000. Yuk. Ya gelo, Nduk. Dadah. Gawe gelem di tak lawase. Semangatnya Tuti memang luar biasa tenan. Luar biasa. Terima kasih Bapak. Matur nuwun Nduk niken. Dua generasi beradu goyang. Ini generasi anu Hebat, Jos. umur-umurane adoh ning ya iso saling menutup, Mas. Iya. Kerjasama kok. Ngono kuwi sing jenenge nyambut gawe bebarengan. Nggih, nggih. Matur nuwun Mas Gareng. Sami-sami. Selamat sukses alamin. Ya. Ya Kang, bacutne gelaring cerita. Yo tak dedekke.